Di kalau terangno gitu terus napa? Riyen dawuh Sayyid Umar, Sayyid Umar itu kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Abi Bakar Sato gak ada dulur telu sing terkenal. Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Sinten? Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Tapi sing masyhur Abi Bakar Sato sing arange Anatul Talibin. Tapi paling keramat murid-muridé Sayyid Umar. Sayyid Umar niku gurune Mbah Mat Su'aib, gurune Mbah Mun. Terus Mbah Mun gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah binti Ahmad bin Su'aib. Nggih, binti Ahmad bin Su'aib. Niku ngajine teng Sayyid Umar. Nah, di antaranya beliau mensyaratkan ngaji kudu diapalno. Yani senajan to qadrun yasirun, kadar yang kecil sekali kita maca dibaleni tiap hari. Paling enggak kan pikiran kula jenengan terdikte oleh apa yang didhawuhi ulama-ulama dhisik. Iku pentinge. Mereka terus kula paham, semalah terdikte banget. Muga eling terus. Mergo Mu'tazilah iku ya apik asline. Cuma rapati paham. Lah kowe paham tapi ra tau apik. Lha iku angel. Misale ngeten contoh paling gampang. Mu'tazilah ku apike ngeten. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Eling-eling. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Akhirnya cara berpikir mereka karena Allah itu gak boleh sembarangan, Allah itu harus tertib, harus baik. Saya ulang lagi, Allah itu harus tertib, harus baik. Akhirnya mereka berpikir, yajibu alaihi fi'lus sholahi, Allah harus melakukan kebaikan. Nah yang mulai kriminal ini kata harus, cara ahli sunnah wal jamaah. Kalau Allah diharuskan berarti ada kekuatan besar di atas Allah yang mengatur Allah. Nah, ini mulai masalah cara ahli sunnah, paham ya? Tapi Mu'tazilah mbok salah teman-teman yo ora iso. Kepingine muji pangeran Allah gak mungkin sembarangan. Berarti piye? Yajibu alaihi fi'lus shalah, Allah wajib melakukan kebaikan. Tapi kalimat wajib ini mulai kriminal. Bagaimana mungkin Allah yang terbebas dari kekuatan apapun dan tidak boleh diintervensi siapapun kemudian diwajib-wajibkan. Nah, lalu kekuatan besar itu apa? Kan tidak ada di atas Allah. Akhirnya ahli sunnah terus gaya nazuman wa may yaqul fi'lus sholahi wajaba alal ilahi qad asa al adaba. Nah, terus nak mriki istilah alaihi zurun. Kalau ada orang berpendapat bahwa fi'lus sholah itu wajib maka itu bohong. Ma alaihi wajibun. Allah tidak berkewajiban apapun. Lha iku nak mbok nadzam-nadzamno ngerti, ya ngerti cara berpikir Mu'tazilah, ya ngerti cara berpikir ahli sunnah wal jamaah. Mane dawuh Izzuddin bin Abdussalam dalam banyak hal Mu'tazilah itu tidak boleh dikritik. Ya seorang dalam banyak hal Mu'tazilah tidak boleh dikritik karena ada hal-hal yang dia ngomong seperti itu ya bela-belani pangeran, apa bela-belani pangeran. Tapi tentu kita tetap tidak sependapat, ya tetap tidak sependapat. Tapi ya ngono pangeran kersane. Aku jeling betul pas ngaji Mbah Mun. Mu'tazilah itu asal ulama iku aja mbok gedhingi. Piye ning jenenge ulama iku tetep innama yakhshawaha min ibadihil ulama. Artinya Mu'tazilah berpendapat ngono iku ya sange wedine pangeran. Mosok Allah misale kowe muni ngene. Allah iku ora wajib nglakoni keapian. Maksudnya yo ben Allah sak karepe dhewe. Kan yo kesane iku Allah ndak punya sifat Asmaul Husna. Tapi ya kalau kamu katakan wajib itu kriminal tetap. Kok jenenge wajib itu keharusan. Bagaimana mungkin Allah yang Tuhan ada kekuatan yang berani mengharuskan. Wae misalnya ngene contoh gampang kiai lah. Kowe ngomong ngene wae lek. Kiai itu selalu melakukan kebaikan. Apik. Tapi nek bangsa kiai ku kudu ngene. Bukan wis mulai ra sopan ono ngomong sok kudu-kudu. Wong kelasé pengurus pondok atau masyarakat kok muni kudu ngene. Lha bangsa kudu wani ngudokno orang di atasnya itu sudah mulai kriminal kan? Paham ya? Apalagi ngudokno majib-majibno Allah. Nah iku nek bayangno nek iku terus kowe apal terus, maksudnya apal terus tertanam. Itu kan luar biasa. Itu jenenge Sayyid Umar itu kepingine wong ngono-ngono iku apal. Napa? Apal. Jadi iku mau alaihi zurun ma alaihi wajibu alam yaro ilamahul atfala wasibha fahadirin nihala. Iya kowe aja gedeng Mu'tazilah teman-teman ning bab-bab seperti itu. Saya punya sekian makalah tentang Mu'tazilah saking Jamul Jami' yang beberapa ahli sunnah itu setuju. Tapi setuju dengan makna tadi ngregani niate, napa? Ngregani niate. Senajan kita tetap tidak cocok, tapi ngregani. Ya karena dalam bab itu Mu'tazilah kepinginnya mosok Allah kok sembarangan. Makanya darane terus yajibu alaihi fi'lus sholahi. Allah wajib melakukan semua kebaikan. Ya niate kan apik. Tapi mereka enggak sadar kata wajib ini kriminal. Karena muni wajib artinya Allah diatur, Allah diharuskan, Allah ya pokoknya diberi aturan. Itu enggak sopan. Allah kok diberi aturan. Paham ya? Terus gue misalnya maca ini kan pasanan kan 14 dino. Nek rapal banget aja.
Ulama dhisik itu wacana pisan apal. Saiki setengah-tengah ping pindho rapal ping 3 14 dina ya padha rapal wis. Anggepe niat adab apa? Ulama riyen wapalan. Nah iki ben di akhlak ora usah mbok saingi, no? Ora usah mbok saingi. Nek mbok saingi ora duwe akhlak. Wah, dadi anggepe goblok ku bagian dari tata krama, napa? Kenapa ora pinter gak penyanyi guru. Lah aku lho santri-santri Anwar sing goblok cerdas yo akeh. Jo pinter-pinter Gus, mari nyanyi guru gak sopan. Ya wis anggap ae goblok iku bagian dari apa kesopanan. Kok gak nyanyi apa? Sembo sak uni-uni pokoke ben di alasan oh. Men kula terusno. Wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anisyikaki. Orang terbaik atau makhluk terbaik di dunia kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tinggalkan perdebatan. Nah, kenapa ada kalimat tinggalkan perdebatan? Imam Zamakhsyari iku ndarani Jibril afdalu min Muhammad. Ya napa? Jibril iku afdalu min Muhammad. Alasane Imam Zamakhsyari Allah itu ketika muji Jibril itu disifatin yang tidak ada pada diri Nabi Muhammad. Itu cara berpikir sapa Imam Zamakhsyari. Tapi pendapat ini diabaikan semua ulama. Sehingga layuk tabar pendapat ini tidak dianggap khilaf. Maksudnya tidak dianggap khilaf ulama. Dianggap gugur, napa? Itu jenenge apa? Famil Anis Shikoki, meskipun ada yang berpendapat Jibril Afdal Muhammad itu dikesampingkan 100%. Pokoknya enggak ada yang pakai, napa? Enggak ada yang pakai. Sudah, itu dianggap selesai. Makanya wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil Anis Shikoki. Yen acara kula nu sederhana. Pemene kados kula penggaweane mulang, kula roh Mbah Mun mulang kabeh ulama-ulama top umum. Ora mungkin Jibril luwih afdal dibanding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhewe Jibril wong sing nang menara gading. Dene ning aras mimpin malaikat. Malaikat nurut-nurut, ora ono sing ndelok biskop, ora ono sing ndelok ndangdut. Kan yo penak, maksudnya paham yo. Jajal wis bayangno kowe mimpin pondok, wis mimpin pondok, mimpin RT. Wis pusing, mimpin anak dhewe ora usah ngangel. Bosor gampangane ku Imam Zamakhsyari kok gak mikir enak dadi Jibril. Mimpin malaikat nurut kabeh. Dene karek tengok-tengok. Fatani ku el. Misalnya ana wong melarat karek ngutus makail. Kail ku lho kei dhuwit. Bocah nganti melarat barno. Engko misalnya ana wong mati, kir mengkarna kir takoki. Mosok aku ketuane kon apa? Takok. Kan yo penak apa? Bayangno dadi Kanjeng Nabi. Sing nurut kadang goblok, apa? Sing cerdas bantahan. Pusing enggak? Pusing. Lah saiki ngene, mimpin mbek pusing mbek ra pusing ku afdol ndi? Afdol sing pusing. Ora pusing piye jajal Kanjeng Nabi mimpin wong cerdas-cerdas, kadang dadi munafik. Napa? Sing lugu-lugu, kadang klirunan, apa? Klirunan. Mangkel mimpin wong lugu mangkel. Mbok muangkel iku nurut. Mbok senengi kiyoblok. Angele ra karuan. Tapi wong yo kadang guyon. Lha iki kisah nyata. Mbah Mun tau ngutus santri, ya iku beli tanah. Ini kisah nyata betul. Ya iku tuku tanah. Singkat cerita ngongkon santri lugu candal. Cung tukokno matre. Santri iki candal, makhluk matre ora tau krungu. Mungkin di sana yang melarat terus mbah yo melarat terus pokoke melarat anake melarat terus melarat. Akhire teko ning ngarepe wong akeh ya, ning ngarepe catat tanah iki yo BPPN yo penyatatan. Teko kok go baterai. Apa cung iki? Baterai, Mas. Pertama bangun koyo duka. Sesuk guyu. Cung kowe tau krungu ning donya ana materai mboten. Jape sate mboten ate, Mbak. Yo materai iku ngene iki terus dienggo ngene, mboten ate, Mbak. Kula mboten ate dibas tanah. Tapi semangatnya nurut. Krungu materai langsung melayu tuku baterai. Jajal cara pangeran kira-kira ganjar ta ora? Mesti ganjar. Wong semangate melayu mara tuku. Baterai. Kowe ra kula mondok, santri saiki kan maju-maju. Lah ngono mangkel no. Napa? Sahabat iki kan nggih kadang jenenge wong lugu-lugu napa? Lugu. Nabi yo kakuati kadang ana masyarakat diundang. Ya Bani Tamim mrene kok tak kei berita gembira. Ya ini, ayo sesuk mara ning nggonku metu aku tak kei hal yang menyenangkan apa? Wong desa-desa iku pikirane menyenangkan ya dhuwit. Bareng Nabi mung ijazah itu. Iku ngamuk ya Muhammad idza basartana fa'atina. Berita gembira kok. Kan Nabi pertama kudu ngamuk tapi sesuai aduh.
Karena kau mau ngawam ya jadi menggembirakan ya duwe. Lho iku ora kudu ngawam kowe ngono. Aduh, amit tenan. Lah iya, sama Sari ku keliru. Jibril ora tau ngalami ngono. Maksudnya balik Jibril lu. Malaikat mesti nurut, tertib, gak di mental berontak. Terus dia ketua. Kan iso santai, wah. Jajal mimpin manusa. Wadepi wong Yahudi, wong Nasrani, wong munafik. Soleh tapi lugu, gak paham. Macam-macam. Ya tetep anak sing soleh, cerdas, pinter kok Abu Bakar Umar gak masalah, tapi jumlahe ngono iku mau pira? Sing ngono iku mau pira? Oke milih ndi? Keliru Imam Syafi'i dalam bab ini jelas keliru. Makanya enggak diikuti oleh semua ulama di dunia dan enggak dianggap khilaf. Yang perlu dicatat enggak dianggap khilaf. Itu diabaikan sama sekali. Sehingga enggak ada cerita Nabi Muhammad wa afdalu diperdebatkan ulama. Sebagian mengatakan tidak, yang satu mengatakan Jibril. Itu tidak sama sekali dianggap khilaf. Ya, pendapat Syafi'i dianggap gugur. Ya beda loh khilaf. Kalau khilaf itu dianggap masih berimbang, apa? Kalau jujur gugur benar-benar diabaikan. Intinya terus jadi kesepakatannya ulama, paham ya? Kalau Nabi Muhammad itu afdol, apa? Afdol. Ya bodoh itu urung rumah bojo. Kowe meskipun rawani wae iku urusanmu, tapi tetap afdol sing dibojoake. Ya piye ngrumat wong itu akeh luwih ruwet. Apa luwih ruwet? Nah jare kancaku, wayah tak kena apa ke wayah? Sitok ya cerewet, loro ya cerewet, telu ya cerewet, menisan. Bareng dibojo loro tenan saiki setengah stres. Mergo ya Allah. Mergo dicereweti wong sitok wis kudu sedruk, ora dicereweti wong loro. Lah tak gak nambah telu, mah mati langsung. Tapi kira oleh ngritik, piye rata-rata nabi poligami. Kena kuat ya monggo, nek ana sing gelem paham ya. Tapi mbek siap-siap tuku obat anti apa. Lah dikeranya mung sitoke gegere ngono, meneh dikeranya mung telu. Pengno dhewe apa? Nah bener orang Madura, istri saya 2. Tak kira bisa ke istri pertama, kedua. Ternyata jadi ke masjid. Kenapa? Datang ke pertama dimarahin, kedua dimarahin. Akhirnya tidur di masjid, gak ada yang marah. Kemang sana kan bojo loro iku iso ngeloni wong loro, malah kira turun ning masjid. Ya ora mesti, tapi tetep pengen ngakoni. Jadi cocok ra cocok kabeh nganggo ilmu. Misale mbok logika, nabi apike wayah ta ora? Kita kudu yakin apike wayah. Nabi lho mbok kowe. Mergo kaya ora adil. Beberapa sahabat iku kabundut iku mergo bela-belani Kanjeng Nabi. Dulu itu ada penculik, ada teroris, ada macam-macam. Kan enggak fair membiarkan istrinya sahabat yang matinya karena bela-bela Kanjeng. Dan dulu zaman Nahbin, eling-eling dulu itu zaman Nahbin. Perempuan itu potensi diculik, terus jadi amat, apa? Nah, maka di antara aturan perlindungannya memang Nabi harus nikah ini, terutama yang garwane akabirus sahabat, apa? Garwane akabirus sahabat. Dan itu enggak hanya Nabi, sahabat juga istrinya banyak-banyak. Karena tadi kejadiannya seperti itu. Nah sekarang kan konteksnya berbeda, ya tetap boleh tapi konteksnya beda. Saya ikut terus munamuni oleh sunnah Rasul ya rodok beda, paham ya? Tapi ya tetap boleh. Salah nasi gelem, bersiap-siap rodok-rodok setruk, maksudnya sama ya tidak masalah nak. Bahwa ya mau di ijazah khusus kanggo ngadepi itu, tapi kita ora iso. Oh skizip ramanji, tetap kalah, no? Iso wong itu dongani suara cerewet ora iso Kang. Iki desain asli. Skizip itu barang anyar, iki desain apa? Gak iso dihizibi, no? Ya eling-eling ya. Jadi sebetulnya ada pendapat Syafi'i yang mengatakan Jibril afdhalu min Muhammad. Tapi semua ulama mengabaikan itu. Napa? Mengabaikan. Caranya gampang tadi. Logikane mau. Piye-piye Jibril iku penak. Napa? Tapi kan Jibril kok langit ning bumi. Langit bumi ndekne sak kedepan malaikat, no? Wah enak soal Jibril. Jajal menuso, nak ramangan lesu. Wis mangan dhewe Nabi kudu mikir Bilal, Ammar. Jibril enak, gak butuh mangan, gak butuh nabung. Wah enak lah uripe pokoke penak den. Ora butuh rokokan. Ora butuh utang dhuwit go ngopi. Padahal Kanjeng Nabi ape dahar, akhirnya utang-utang demi dahari beberapa sahabat. Akhirnya baju rombine digadekno. Jibril gak perlu. Penak ndi? Penak Jibril kan. Ngono ketua apa? Mungkin ora tau dikritik uang, ora tau aman apa? Gak ono gosip, gak ono. Makanya tetap abad dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afdhalul khalqi anil itlaqi nabiyuna famil anisiqi. Dewe bangun fa'dil anil munazah. Fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi ku bi ijma'il mukminin. Apa bi ijma'il? Meskipun tadi sebenarnya ada pendapat Zamasari tapi enggak dihitung khilaf. Saya ulang lagi enggak dihitung khilaf tapi dibuang begitu saja.
Mulane disebut dawe bangun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mukminin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dil fadli kang duweni keagungan malaikah dil fadli. Hada utawi iki ifam hada. Wa kaum te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Itfadalu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Nah, klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus Nabi yang rakakian tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris mau mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya Nabi Musa, tarunge gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Terus gejolokan mbek Nabi Musa lho Idris terus kok meninggal sandal ya. Padahal aku tarung mbek apa? Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Teman tak ceritain. Kulo sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane itu gara-gara delok srengenge. Srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul apa tinggal turu lho. Kira ta srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Berarti dia berhak dendam kok. Lek cong tak sinari berganti aktivitas malah apa? Tuh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolak. Jebule lampu padang nggo turu. Kira-kira perasaan piye? Sesel-sesel. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Ane kula nu isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Nah, amit-amit tenan. Untung dene ra hak dendam tugas tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa? Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Nabi Musa kan tarung mek sapa? Firaun, Nabi Muhammad mek Abu Jahal. Oh ribet lah. Nabi Idris gak? Mati ku enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semlarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben roh. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didono neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku terang di swarga, tapi aku kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bariku di swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku pengen roh swarga. Lah piye? Yo pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritanya. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti wah, akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah pangeran ku fair, ora ono zat sebagai pangeran. Pangeran ku apian tenan. Ya wis. Gusti apa? Liwat tok. Akhirnya liwat. Wes Gusti pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah apa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndak adani wong munafik, wong fasik ora ben. Kan depan. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong swarga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono.
Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti, iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Malik, aku ku pengen neraka, tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga. Dadi di seberang napa? Seberang. Lah malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai, tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin rokok terlalui. Malaikat Israel tuh. Ya tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warfa'nahu makanan aliyah. Jadi Nabi itu bisa kan swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di. Ya cara nabi ku rada ngakal ya. Itu Nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris." Salam ora ngaji cara kasarane salam ora ngaji. Wes akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris, karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, seneng apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Eleng-eleng mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen ros warga dituruti pangeran. Singkat cerita itu, dekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek ning swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Tiap ketemu ya. Ngandani nanti saiki bareng takok, "Lah sandal wis ketemu dereng." Terus iku. Akhire ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai kok rada bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Ya cetok lho yo. Jajal. Coba wes barang kabudut. Lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, mungkin wis paling enak dadi kekasih pangeran. Malah nek kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana ke wali-wali jadab ya wah, wali-wali semua macam-macam kan wali no tamu dipisah, yo no wong itu tepak, mereka aman aja nopo, jangan didik. Tapi kok iku, baru rokok kabel, iya mesti kabel kan kudu diliwati, nak roh pojok iki tok, lurung kabel, urung tok kono kan. Jadi malaikat Malik nyongkone kabel ku yo ben roh kabel diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek liwat sesuai prosedur wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya kabeh mesti kudu liwatin neraka bareng nduk swarga wis ketemu malaikat itu swarga bar malaikat Malik ngenteni lho kok gak metu neh ora ono critane swarga metu neh nase nek swarga yo khalidina fiha akhire malaikat itu kan sempat bantah lha kok syarat mlebu swarga liwatin neraka lho tak kok malaikat aku liwat repot. Ya lek liwat. Wes tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih, napa? Bisa ditiru. Lah nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas, napa? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israil iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengan cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakane swarga. Aku sing ngadepi Firaun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id fadalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa iku derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca guys takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidi fadalu binal fariqain al anbiya wal malaika faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nek ketua mbek ketua, misale ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoke sesuai kelas men.
Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin minal anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril sampai malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun sampai sing dolanan ning swarga ya afdal sing taruh. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener madzhab ahli sunnah napa? Wal jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Terus jare Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kekasih pangeran. Kabeh lho sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wis liwat mau. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana mlebu swarga pe takok Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Moga aku sekali ketemu tak kekno iki. Paling muni kaya ngapur aja ketemu. Oh no. Tapi apapun nah dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris tau nangis, ya Allah, saya tuh kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe yo ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rung ditanda tangane rung dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kakean turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris, ma yubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewane capek kayak apa, sing ngurusi kayak apa capek. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye Idris? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno. Mergo sakake kowe. Akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah apa? Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng alam malakut mau tuh ketemu Israel, ketemu Malik. Itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat sing iki. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah suatu makhluk apa. Jane tengok ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turu. Kaya apa ambune pas ngorok. Lagi sing iku nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling, kayak Nabi Ibrahim ketemu Namrud di wabongnya, tentu Idris Ibrahim ora kelas, napa? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hadza wa qaumun fasalu itfadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya, napa? Mulane mriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi, napa wa afdaluhum ya ulul asmi, karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal, mestine wahum Muhammad nggih. Ya, mestine wahum kurang tambahkan wahum Muhammad wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ulul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh semua baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdhili ba'dihim ala ba'din. Gampangane sing ya sing kangelan luwih afdal. Kulo kepen temen Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak goleki sandale sapa? Oh, sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong.
Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal kan cek gede, nek diceblokno apa? Dom.